Piagas Video A Big Channel. Manjal meropri ciroya bronto endang bronto joyo ya cing wong ayu karwane pun kakan ya cing ayu ngomong lagi ketemu neng kene kula jenengan ken paring langen suko dumateng Bapak Iswandi supaya Bapak Iswandi ya Bapak Las aku nengkene ketemu karo dulur-dulur karanganyar sawise dina lebaran si pada bisa ketemu pada sehat pada ketemu nengkene pada langen suko ketemu karo Bu Sinden saking kali pansur Sinden saking kebumen semanding karang semanding iya kere mono ayone sekarang kapan aja ketemu nyong arti apa kaken aku kepengen jebrebek namaring belet oh nyong di jebrebek namaring tapi beletnya mau belet nang dhuwur kasur nyong gelem bae belet sing nang kae tengah gelas belet oh iya kopi pantalon apa ayo loro-loroan. Iya, loh iya, nyong gue bojo siji kowe ben bilang karo ratu.
Amara kidung kaya wingi puasa mangan sepangan-pangan ora tau pahal. Untung-untung dewe sehat ana sing deplok-plong. Kadang-kadang malah nyong paling ora usah lho apa-apa, Mak. Tahu tempe goreng benyong cukup. Tempe sana bengere nyong. Iya. Tangis dalangan suko boleh Pak Iswandi aja pada susah cari ku pakeu pitung sasi lawase Ali sekarang.
Niki lagune wau Sinopari Jodoh mlebune maring pitung sasi bar pitung sasi iki begalan nggo ngilangi sebel kuyenge karo pengantin sepit sekeluargane. Moga-moga Pak Iswandi ngene pun kadhe hajat Islami Gang Putra, putrani pun sakit sakularku waras selamat selamat, silumun selamat berteman iya langsung dengan menopo, amin. Nah, iya kalau kayak gini lagi, iya ya dasarnya, iya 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 saking siraku ya istri yang mas Kesu Dominant and Video in